Babang gedhe sayong gongkoro tandang selair gajah sewu meta baca mriweke wae to terus aku mau kondo po Kakang Mas boten ayogyani menawi kula badhe nglabrak Kakang Narayana anggap apa Jara Santa megugu lambene kalau deloken supala malah keplok-keplok ning ngono kowe mikir aja melu-melu piye to Naraya kowe iki gawe perkara marah nuwun sewu Kakang Mas sampun duka kalian ya lesu wae Tramandura iki kisruh kabeh ora murung iki karo Pandhawa kisruh karo Cedi ya kisruh mboten nek kisruh kowe kok mencap-mencep iki Pak entuk mbok nom kuwi perkawisipun mboten menika nanging kula ngertos menika wonten tiyang ingkang jarak perkawis kalian kula sapa hah sinten malih nek mboten tiyang nika nggih tiyang niku lho sek ora kowe iki ora mudhengke wong iki kamu sampun to kula sabar mangke rak wonten kula jare kula ana sesambungan karo Rukmini dan saiki mbok bradak tenan lah mongko sing arep dimantu karo paman Bismaka kuwi malah Rukmini jare entuk supala nggon ulem iki ngono kuwi malah nggon ulem iki ditulisi tanpa ngirangi raos kurmat menawi peparing redana kemawon ngono kuwi
Mboten nampi pisumbang ingkang ngawujud barang. Lan mboten nampi dayoh wonten griya. Ngono ki? Nah kok ngono ki? Sampun latih lenggah. Pandhawa ingkang ngamuk namung Permadi. Sanesipun mboten. Bratasena mau lah nyeten weruh panjenengan malah kesah ngono kok. Iku ora. Lah Bratasena tak kira labrak aku. Sakmenika sampun mboten remen gelut. Rumiyin nggih plang-plong mawon. Sareng Pandhawa dipun klempakaken dados siswa. Menika sampun mboten purun kepruk-keprukan, remenipun namung ngelokke. Nek kono antem-anteman ora geleme ngelokke. Mila Pandhawa ki mathuke ya cangkeme didondomi kabeh. Wah, karepmu kowe iki bingungke. Mboten sisa bingung, mangke kula piyambak. Kake Munia saiki. Narayana. Iya, Kake Munia. Tak hitung telung kedepan Munia. Mbok anggap aku mbradap Rukmini nang sejatine kowe nglamar menyang Kumbina. Tak tekoni karepmu apa? Dasar sekuton karo Jarasandha. Yo, aku pancen ngerti mergo telik sandiku tak sebar ngalor ngidul. Sanggon-gon mesti ana. Jebul kuwi ana sesambungan karo Rukmini. Dadi nek cetane nggon nglamar menyang Kumbina kuwi mung mbok nanteng perkara karo Narayana. Wong kowe wis ngerti yen aku sesambungan rasa karo Rukmini, kowe nglamar malah nyambat ratu saka Jamban Rangkah. Kowe ngerti ora? Nawala saka Jarasandha dikanteni pangancam. Yen Paman Prabu ra ngulungake sekali kedaton Rukmini, negara bakal dibumi angus. Tegese kowe bakal entuk Dewi Rukmini. Nyambat wong kono-kono arep ngrubuhke negarane pamanmu dhewe. Ya, dikepe wae wong kowe iki sedulurku tuwa. Ya pakatimu malah mbah makape kaya ngono kuwi mula.
isih gedhe panapuraku. Tak jabute daya ingkang bengi sariramu. Kowe bali nyang negaramu karo ora ariken kelenging batinmu. Trembelane arep tak dur malah ora dadi. Ya men mulih karo wirang ora apa-apa. Setane wit mau ya wis ana tandha-tandha nandur perkara karo menungsa sing jenenge Narayana ya Kresna. Kakang wong ayu rumi ujunipun wonten paduka Kakang Mas ajeng ageng manah kula ya nanging kados pundi Kanjeng Rama Prabu Paman Prabu Bismaka sejatine ora pirsa yen to sejatine pun Kakang Mansyadi wis ana sambung rasa wedi nampa panama saka cedhi merga saka layange Jarasandha. Aduh Kakang. Kok mpun ngangge cara penganten niku ajare keparingi Singun Prabu Duryudana arep didadekke manten karo Rukmini. Wah, mangke rumiyin. Mbok dipun santos benjang ben kemawon lampanipun sanes menika. Dadi iki diuculine. Ha nggih. Ning aku krungu pawarta jare Rukmini iki ya ana sambung tresna karo Narayana. Ha nggih. Kersanipun kabeh niku nunggu bejane dhewe-dhewe. Nek ana mulih mok nggih mantuk. Niki napa? Wong cek adoh mawon. Aja-aja dewasaku wis greget. Aku wis ngombe susu kuda liar. Aku pendina ngombe madu lanceng karo nggodhog kaya talang-alang. Nggih napa wis tuwekan mbok diombeni telung gendul kok mangombe setu, pendak setu melih dereng kantenan. Aja ngomong. Awakku kok kaya ngene pun mantuk mawon ndak gembreges. Mekaten lajeng kados pundi ya mulih mboten estu sing dijagongi sapa Punakawan Mujaan Bali Petruk Garing Bagong Mulya Bali ora kok aku selak bacutan dapurmu bacutan yang ngendi ya aku ora ngerti kok aku arep nyaingi Bagong-bagong kuwi. Ya melu kundur to kok. Hormati mulih.
kondang kau nangonang kaca trisang kapiranmu lalu dewasaning hari gumantosing candra miwah taun lumampah kaya saya cedhak nalika samono Sang Narayana wis madhep Nalendra jumeneng Nyakrawati bau denda jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Sang Prabu Harimurti nuju sawijining dinten mledeng tetinju dhateng Prajatisa hanenggih negaring Trajutrisna papan dununge Sang Prabu Sitija atmajaning Sang Narayana hanganti satring suwala bumi Raden Haryawarsni Wira yori Sang Setyaki Kresna lan ngandika Yayi Prabu Ayuwa sungkawing tyas Solaerinira Ki Haryawarkudara yaki kula nedhawuh ya nadyan sawetara dina mapan ning Prajatisa Trajutrisna iya kaya ora katon jenak unggahipun kakang ana kene Yai menapa kirang semalak ugi pakurmatan dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu saking anak Mas Boma Narakasura ora perkara ngono prataku pancen disubya-subya disembah-sembah malah prataningpun kakang ana ing Prajatisa nalika wingi kae sadawaning dalan ingkang tumuju marang pura di lemeki babut kabeh supaya sukune pun kakek aja nganti ngambah lebu. Oh mekaten kaya mengkono kuwi. Pangajadine Boma marang pun kakang. Iya. Nang rasaku teko kurang kepenak. Ayo titi mangsa iki nggal bali menyang Ndarawati ya. Monggo kula derek.
Maju, apa tiwales ya? Oh. Maju. Lah. Saku bonyok. Wah, wong Ndrawati. Mong sak kedheping tingal kok wis sawega kowe. Keparat rancap kegaman. Brodol cari nggon-nggon. Wong ora tata ya kaya ngono. Tanpa buang layang penantang nibake gaman sanggon-gon pasar-pasar mbok obongi paret kowe. Wah, menungso jajalanan. Wah. Edan. Druhul Patih Ndrawati ngerti. Upama negaramu dhewe pinuju ratune ora eneng terus dingonokke kuwi nek rasamu piye? Wah.
Garwa Bathara. Wah. Supala, Supala. Wanimu kowe nglimpe. Ndarawati tak tinggal tilik anakku Siti Jong Trajutir jebul kok serang nganggo cara sing ora lanang. Ya kaya ngono kuwi tandha-tandhane menungsa sing wis kelangan rasa paseduluran. Ora gelem kumpul karo waris ngeber-eber wiranging sanak. Ngalang-alangi wong liya sing bakal rumaket menyang Ndarawati. Wis ilang rasa katresnane, wis medhot Sarasila. Ora eling nang kabecikane sedulur. Kowe iki menungsa apa, Supala? Tanjabala Pandhawa mbiya gumulung mangung siring sata Kurawa kambak. Yaki kula wonten dawuh. Kowe bingung, wah negari kocar kacir kados mekaten. Iya. Wis ora dadi apa. Gedhekno rasa sabar. Mergo sabar kuwi kekasih pangeran. Aduh iya. Aku tak nulis layang wenehno perjulit supaya diterke menyang cedhi. Nggih, suraosipun. Nanging sing maca kudu engko Supala. Nggih. Najan Supala wis wani nyereng Ndarawati ning tetep tak apura. Nggone gawe pepati lan karosaan dina iki tak trima. Lan isih tak anggap pakartining sedulur sing lagi lali. Ha, wong sabare kok.